Urip memang kadang ora adil. Punya HP kegedean, tapi dompet kecilikan. Ora bisa mlebu, tapi ora bisa diteko. Waduh, piye kie? Tapi ojo kuatir, ono dompet serbaguna. Haha, dompet serbaguna. Bisa gawe mlebokke HP-mu. Lan duit-duitmu sak dompet cilikmu. Praktis banget, bisa digawa nanti tinggal tutup. Praktis, ora perlu kuatir. Matur suwun. Yo kanca-kanca sing padha bingung, sing dolan-dolan, sing cewek-cewek meh gledake makeup nanti. Dompete ora sampe. Nah, iki aku duwe solusine. Ana dompet serbaguna. Bisa gawe ngledake kebutuhan sehari-hari kalian. Termasuk HP, sisir, lan kebutuhan liya-liyane. Iki dompet serbaguna lan praktis digawa nanti bisa digawa ngene. Oke, gawe kanca-kanca kabeh sing butuhke dompet iki bisa langsung hubungi nomor sing ana nang ngisor kiye. Oke, ditunggu orderannya. Oke, matur suwun.